Saya kan nyipane lagu anyar lho kan. Oh iya. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Diculeke Bunga. sih. Ya. Ini duet kok nyanyi sih lho. Ya, Mbak. Ya, Mbak. Ya, sadar. Biasa tak pengen bermu ya. Biasa karyamu tak pengen bermu aku. Mesin kula pawe. Nah, karya itu ora apik Oh, elek. itu diupload mawon kula isi kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Saiki kan betul sampe aku. Aku tak pengen bermu karyamu kaya apa. Tapi apa sih, Bro? Tinggalnya pelok. Oh, lari betot. Bewak kok betot. Betot, pokoknya ngomong. Ngeluhi aku gak mengeluh itu. Karo dari Pak Suhadi, wah jangan sok. Gue tempe, sopo yang ngurang luar biasa. Ada suwun Mas Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Amin. Ya, langgam Indonesia sak langgam mungkin diikutnya kalau mas-mas Jurnalis Indonesia pengen krungu Bapak. Nah, coba buka celok. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Nggih iso lagu Ngawi Rama. Memang gue nek mondol kok. Nek mondol mbun. Nek kula sendiri, Mas. Oh, sendiri. Nek pelok kok. Oh, ngalah, sendiri Mas aku. Nek sendiri kendaraan berarti kok pindah pelok. Oh iya, apa kok? Dijajak boleh. Ora sing ngarane kowe. Kowe nyarane tak gulu deh. Nek gamenane untuk dijajal, wong ra entuk. Oh iya. Wong kok dijajal. Bisa. Ya. Saestu niki, Pak. Lah aku ingin berukuran. Nyata aku ngalamoning aku rasaku ning kowe rasamu ailing janji-janjiku mongkang kesiramu rumon bagus jajantong hatiku waktu-waktu kamu seperti saksi Mas di saudara nabi pakai pisan tuh. Wis pas lho. Dereng kok. Usus pas lho. Usus pas. Cacane pertama menjadi nonton alun-alun piye jadi. Wis susu nek minum itu pas karo bensin. Nah, iki kok. Tapi niki kon berarti menyatu ya? Menyatu lah. Nah. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman harus melakukan. Saya tahu seniman harus dinikmati kan? Oke. Seniman harus seniman lanang itu lanang. Maksudnya seniman kalau dinikmati. Seniman kali seniman
gitu. Ini siapa? Aktornya siapa Bu? Aktornya siapa aktornya? Aktornya rahasia Pak. Oh rahasia. Ini jero aku sekian foto. Lagi metu iki. Orang ditokokne kan ben nyapa. Sudah sempat Sempet dulu. Nah, ya ada sehat di koke, tidak gitu. sampun tak niku Pak asli. Wis to? Pun ngoten tok e. Oh, ngono to? Nggih. Oh, ini kurang sithik jane. Biasane ngepost berarti tambah sithik ngono saking gom kayak biasane ngono kuwi. Timun tak tenan. Sampun. Ora Niku kerasa. dibaleni refresh juga. Oh, iya. Iya. Pak Lilo ini sing ganteng ya terus. Ah, iya. Izin aku ya kanca-kanca latihan perkebunan ya Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Sampun. Oh, tanggal 24 dipunekkan ya. Hah? Saya langsung tadi. Langsung dari dangdut langsung dari. Dari ini kan, dangdut langsung dari ini. Saya mau menit menabung. Ya, terakhir Pak. Oh tadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to Mas. Udah. Kudunya wis iso. Tadi. Saya aku mau nyanyi dicatat bisa. Iya. Ya, besok tanggal 24 genah dadi apik. Iya Pak. Ini digarap ya Pak. Digarap. Di Arang Senin ya Pak. Digarap Senin. Mang anu, sampean pasar karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang arah Senin. Apike digarap pelok ya. Apike pelok terus itu. APS sendiri Pak. Apike sing itu. Oh. Untuk sendiri mau diimprove dari pelok. Oke, coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendangi Pak dosen sing tukang garap iringan di Sulawesi Indonesia ya Pak Do kuwi. Aduh. Aduh kan ini anu lho ini ngambil aku lho Kunan. Oh iya. Oke. Eh. Mas Ardi sing ngomong. Aduh kan nuwun biyen kesampaian Dik. Oh. Sing jalu sapa Aji? Weh. Asine kuwi modus Aji. Ya, gara sing apik. Wes kok jalu karo Pak Dori arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan biola Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Nah, coba sama Kak Mameri ya, garapan kaca-kaca ya. Nah, sing tembang ibumu, Budu ikut ya. Lagunya Loros Sigar, ini garap gamelan lagi. So, sama ini kudu sisa. Nah, coba sing sepuh njenengan ibu. Rini Rahayu sing wis cara dene mungkur anggone dadi kyai sepuh mergo putra putrine wis nganggo sinane akrami sing mung karek menikmati hidup ya kok. Heeh, barike wis mungkur. Ya, heeh. Ini bar mantul terus disepuro kanca-kanca. Oh ya, jelas Indonesia. Nah, kancane duwe gawe iki disepuro barengan ya, Dok. Yo. Kange laki mau selendang biru Kampung Suara Gede Sareng. Ya. Ayo genderuwo terus. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso lan nyuwara cilik. Heeh. Biasane pirang-pirang dino kae. Bayar pirang-pirang dino bajut. Mas. Iya. Kowe manut karo perintahe karo rezeki sing diparingi karo Gusti Allah. Adine saya tuwa ya terus. Oh iya, saya tuwa. Kowe kok dikai karo rezeki karo Gusti Allah bujang. Iya. Wayang-wayang istirahat. Oh, heeh. Ora iso nek kon kaya umur 30-an tekane 40. Oh iya. Tenagane ya. Ya,
Ya, sing penting awet lumitu anggone gegulang kabudayan. Nyatane sore mayu gawe karo klumpit. Ya, ambil terus Nganjuk ya ana meneh. Oh, Joko Liwon. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselangi karo dalang lokal Nganjuk. Oh, dalang Cino ganteng-ganteng. Makanya tahun ini kembali kepada kita lagi. Oh ya, Joko Liwon Sukomoro. Alhamdulillah. Lumintir paringane rezeki saka Gusti Allah. Katapono. Ya, mau. Ganti suara kakung terus. Oh, suara kakung. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane anu si Pugo. Oh, Pugo. Adine bojoku ya adikku. Wah, iya. Ya. Iki bawa kanca-kanca para YouTuber sing kemarin podo lek-lekan kok. Oh ya. Siap. Biasa. Bulan sakene kae cukup den. Wah, luar biasa. Ya podo-podo lek golek pangan wis tidak saling menyulitkan lho. Oh ya, kadang-kadang ya golek konten, ya awake dhewe ya memberikan kelonggaran tempat, ya. Ya, nah aku hanya orang lakon ki mau do. Masa kamera ning ngono lho. Ngomong ae sing rumah. Anu, ini kok mantu wis banget. Lah aku pegel. Karena kanca-kanca ki sekarang awake dhewe sudah menjadi satu. Ya, kita cari nafkah bersama. Betul. Oh iya. Ngono ya, Pak. Ya. Iku lek bari terus ikan kudu terus enek komponen YouTube diupload kepulangan ikan saling. Mesti. Oh, kedatangan harus diupload kedatangan. Ayo idola. Ya biasa pulang ke diri lho biasa aja. Iya. Mesti mau pulang ke apa? Iya. Agar kok wayangan mbok jalane sapa wae to. Agar nek iki saling iki sapa iya. Iki mau ki aku nganti koyo wong impi lho. Jeng dijelasin kok penonton nanti nomemu. Biasane iku wong aku sadar. Iso nek saling diunggah namanya. Kudu atur. Jangan lu, biar apa nih wong luar dituku kan ini slot. Aku ojo. Ngelaki dong. Ngelaki itu. Selendang biru. Apa penggeramu? Mundurnya kan tak boleh terlalu menit. Lah aku gak kemana nih? Ada kata-kata nih. Aku mau sore munggah kene buat TikTok loh. Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki lah. YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah mana sing komen to? Dalam tua bahkan pola. Lah nek iki saling di banyak nonton. Tak jawab iya. Zero move on gitu kan. Ya. Get on HPD. Jadi mek on HPD.
iki mengguyu to. Kabeh. Kira boleh nyetir kan gak macet lah. Ya, maka Ya kan tamnane kembati pola pikir bodo amat. Putri. Ya. Biasa kawan-kawan semangat, wah semangat. Iki pembalunge asine kelong telu. Ini katanya Mas Ardi, Mas Guru makan dengan balungan juga luar biasa. Ket sore tak tunda ini kan dia. Iya panen ya. Si Tommy pamit pembalunge mergo sesuk-esuk duwe gawe Mas supir ya mono Mas Edi gitu nek sibuk gawe tabu. Wis iki tujune lebih jelas. Sing balung iki wis inti-intine sing ngomong iki wis padha pamit. Ya, aku wis hari bisa ngono. Sesuk mi ora patek akeh. Ya, coba. Nah, yuk. Kemana? Yuk, berubah. Ya. Banyak sekali yang berkomentar tadi liburannya terlalu panjang, terlalu lama. Yuk, aku sak dulu ya wis ngatur. Bahwasanya Mas Komen karo Mas Dodo kuwi kersane murgon liburan sok nek gendung iki Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro terutama dalane iki aku yo yo ingatane saya ini Semarang Lungguh mergo wis suwi uga ora jagongan karo mboke utawa Budui Kurniawati kangen aku ngomong kabar demikian ora nganggo leren ke tanggapan wah seneng ora jamak ayo bukan anakku saya kuncara saya andayen bawono ya mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane nduk Niken Salindri oh ya iki janji aku menurut bapak nduk Niken kok nyuwara utawa menembang sing klasik aja dikira Niken Salindri iki isone ngono lagu lestari lagu Pujane C lagu ayang-ayang heeh aku wis metuki dhewe cilik bahwasanya iki klasike ya luar biasa oh ngono heeh lo ditampilke oh ya ditampilke kono bang klasik sing karo legase ya ya yo kan wis ngantuk lho nduk dereng cuma dulu pagi ya puadan Dan iki mau tas ini obat batuk loh Kak. oh ya Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan berat ya Iya. ini nyatanya kalau aku sih putih yang irang-irangnya enggak jadi ini loh kamu semangat sebabnya apa bikin kamu semangat banget sebabnya mendalam boten dereng jenengan. iya kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sohibul Hajat luar biasa maka jenengan harus di nanggap awakmu harus dirancang piye carane supaya awakmu iso ngadu antara sanadane Pak Suhadi ya Iya. yang ada kandidat anggap kuliah lho kan jadwalnya terlalu rapat iya Iya sampai harus menentukan jadwalku yang benar Pak. betul iya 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 alhamdulillah. nggih nyatane jengben niku nggih menyesuaikan jadwal sing longgar karangannya lha Pak Ibu ya nak longgar kapan nyatane sing nganggap yo gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat diterima karo penangga orang keterima dialah gue sendiri aneh mesti ngono kuwi jalan ya seperti itu nek keterima yo manut karo jalane nek ora keterima lha tanggapan murah dibatalke jadi keterima iki jalan ora iso gue tanggal liyane yo belum dianggap ya Iya. kan mbak apa saiki sayu Kopi Pak. Jerman sih ngono ya. Nah, para pilih sepuh tasih pareng negah lho, Bapak-bapak. Sing kepengin buktekne Niken Salindri kono mbak klasik iki iso apa ora? Lho, malam hari ini mau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing negara daleme Pak Suhadi, saha buat ini
oke sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Bojo Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton awak. Nah, ya biasanya selesai kan ya. Jenengan apa nak? Cahayu. Oh, pelan mas itu. Pelan ya. Nah, ya. Ya mas. Yuku Hama. Ya, coba. Cobi yomban. Boleh ya? Nah. Ini dari Aceh nggih. Mungkin nek salah nonton tunjukane. Oh, mboten sampeyan iki anakku ge ayu. Ya salah ora kasane beda kan sing combeke salah ngepek sampe. Yo ora. Yo jangan orang ngetok-ngetok itu lagu Mbak Reno Coge ke biar ya ini. Ayo, kita wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kiranya diganti. Iya, coba kayak apa? Kakung? Sesuk nek kondur salam nggo Bapak Soleh kawan Mama Bibin ya. Iki mau melu ora? Oh, boten. Nggih. Jaga adik. Ya. Caca kok parikane rapas to, sing pira? Pipa pabrik sing padha prihatin. Ini dudu parikane wangsalan lho. Ngono. Yo, pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya. Kula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Pipa motor. Apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenapa? Iya. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon. Pipa uwong. Apa kuwi kok? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Duduk. Lanjut. Ya.
kanca-kanca bisa laras. Tepuk tangan buat anak wedok bikin sari ya. Luar biasa loh, klasik barang dari pangan loh. Iya, lagu lagi digawe. Karo nikan wis dipangan.